Mbangane nganggur iki aku arep mlaku-mlaku ning Banyuniba wae. Dadi lokasine panggon kene iki ya perbatasan antarane Wonogiri karo Gunung Kidul wae, Daerah Istimewa Yogyakarta. Panggonan kene iki klebune wisata musiman wae. Eneke gur nek musim udan, nek ketika ya ora enek. Masalahe kemungkinan kono ki ya saka kali, kayak liwat nggon tebing, grojok medun. Dadine dienggo wisatawan sing dorak teko rene ya usahakno nek teko rene ya pas udan wae. Aja nek pas ketiga, nek pas ketiga kene iki ya ora enek banyune tibane iki. Akses dalane ya kaya ngene iki wae, kaya sing sampean pirsani iki. Dadine montor kuwi kok dinten kono kuwi wae. Dadine kene iki awake dhewe liwate ning dalan setapak kehidupan kene iki wae, iki munggah terus wae. Dalane ya saala kadarnya wis gur dalane ngalas ngono kuwi. Nek didelok pemandangane jan indahe pol wae, sangat rekomendasi dienggo wong do pacaran rene iki. Cukup isi bensin seliter ngono wae wis kek ngejak pacarmu rene iki wae, gas plencung. Dienggo akses jalane awake dhewe ya gur ngene iki wae, lewat pematang sawah ngene iki. Awake dhewe ora direkomendasikan kejak cah cilik apa kepe, masalah ya treke berbahaya wae. Meleng titik ya iso ndloser medun ngono kuwi wae. Sing napase Senin Kemis ya ngati-ati wae lek rene iki wae, ya kudu loran leren masalah ya treke munggah terus. Nek gur masalah banyu ngelak ngono wae lah wis nyaruk kene wae bablas diombe jos wae. Nah iki genah langsung dari pegunungan wae. Ora gur sekedar iklan apa gur janji-janji ngono kae ora wae. Genah saka pegunungan nek iki. Setelah sekian purnama berjalan kae wae banyune wis ketok wae. Biyalah apike wae, tunggu grojokane ya lumayan dhuwur wae iki wae. Saka awake dhewe parkir kae mau tekan kene iki ya lumayan adoh wae, sekitar 3 kilo 4 kilonan nek dadak mubeng liwat semin meneh. Ora dengno wae, bercanda wae. Ya ora patek adoh wae mlebune saka kene ya kisaran awake dhewe mlaku ya 500-an meter apa 300-an meter ngono kuwi wae. Saranke nek rene ya aja sandalan jinjit wae, nek nganggo sepatu ya sepatu sing kepenak. Masalahe dalane rungkut terlunyu wae. Ki lho wae, wis tekan awake dhewe wae. Suasanane kene iki jane jek sepi wae. Rate mau ngomong awake dhewe nyarter tempat wisata wae nek kaya ngene carane wae. Melakno tak rekomendasike nek rene iki karo pacarmu wae. Sepisan enek sing ngancani ping pindho engko nek napase pedhot, enek sing kei napas buatan wae ning kene iki wae. Karo ngati-ati wae. Ngiwok ning nengen engko mantahane enek ula, meleng titik nyatek etek-etek bahaya wae. Banyune beninge pol, air terjune barang dhuwur wae ning kene wae kuwi. Pokoke gek gas wae, pumpung ijik rendeng engko nek wis ketiga sampe dadak ngenteni rendeng meneh kesuwen, ya nek ijik enek kesempatan rene. Nek ora kuwi seiring berkembangnya zaman sapa ngerti kene sesuk arek dibangun dadi jalan tol, makane pumpung ijik enek kesempatan rene gek rene wae. Oh iya wae. Aja ngasih lali nek rene ya karo nggawa ganti wae men iso jeguran wae. Aja kaya aku rene gek ngembroh ngene iki wae, jananku teles ngasekan. Dadi kisut sak sembarang kalire wae iki wae. Nek masalah tiket mlebu apa parkire ora enek wae ning kene wae. Aku morono ya gur tak entun ning pinggir ngalas kuwi, tak tinggal kono semprung, tak tinggal mlaku rene wae. Pokoke ning kene jek gratis wae. Ning ya mbuh nek dina prei wae aku ya ora ngerti. Wong rene ku ya pas dina ora prei, masalahe nek dina-dina biasa aku ki ya kesibukanku turu. Jarene wong jaman dhisik sing penting telaten. Arek turu kae anggere ditelateni mbokne ya hasilnya lumayan to wae. Jan nek wong londo ngomongi kene iki ya jan permata ndelik kae ya tenan wae. Ya wis ya wae ngono wae ya wae, matur nuwun ya wae. Menawi enten lepat kula nyuwun ngapunten nggih wae. Mugi paringi kelancaran, kemudahan nggih pun wae, matur nuwun pareng.